Salam karhaun sedulur sugeng pepanggian malih kalian Kulo Ibu Mestiah Anggoro wonten ing kalodangan menika mugi ke pareng Pulau badhe ngaturakerpisungsung inggih menika wacan ringan ingngkag sampun kapacak wonten ingkalawarti kelangan kita inggih menika panyebar semangat Kababar ing nomor sanga tanggal songs Juli kali hebwu Wonten ing rubrik Opo tumon kanthi irah-irahan Sida Klomo. Kados pundi kababaring crita menika, sumangga. Sore kuwi aku ngendangi Mas Kamto. Mas Ipe sing mentas operasi Katarak. Rencanane bar saka kono arep ngendangi Pak D karo Mbak Yuko. Deku pancen wis sepuh. Gek kabare rada lara laranen. Dek, tulung benakno aplikasi JKN JKNku dhisik ya. Arep ngontrolne Mas Kamto, kandhane Mbak Yuku. Loh, lagi rong dina kok wis arep kontrol, Mbak? Takonku gumun. Lah obate kari setuge kok. pe dokter kudu ditetesi terus jarene masmu yen nganti telat o netesi rasane ceki-cekit kaya garing Mbak Yuuku nyelentrehake jane aku durung paham karo omongane Mbak Yuuku operasi isih rong dina kokobati wis kari setugel nanging dak turuti pesne jadwal kontrol aplikasi JKN dak tutup Aku pamit mulih, ora sida sambang pakde. D. Mendunge peteng samarku yen kewengen meneh. Tekan omah, bojoku omong-omongan ing telpon sajak serius. Ora genah karo ora wetara suwe metu saka kamar banjur nyandak sepeda motor, ngeblas sajak ke susu. Sedelo wis teka meneh. Kong, sajake kok serius saka ngendi? takonku ugo serius nukok ke obat masto lambak yumu ngobati meripat bubar operasi kok sembranan sembranan piye to takonku nguber aku iki mau bablas nyang apotek tuku obat tetes moto pasca operasi katarak wadahe plastik kuning ukuran kanggo patlikur tetes Engkono, kono ana tulisane 6 ping siji tetes. Terus ngisore maneh ana tulisan patang jam. Munggo sampean, maksute tulisan kuwi piye? Bojoku balik takon. Yo oleh netesi sedino peng enam saben patang jam setetes. bang sularku enteng lah kuwi sing bener nek mbak yumu rong dina iki oleh ngobati nem tetes saben patang jam mula obat sing kudune kanggo 16 dina mung cukup kanggo rong dina nanti mripate mas tok lho Raine banjir obat jelentre bojoku ora bisa ngempet gini. Aku sing rungokake kepingkel-pingkel nganti kepoyo orang ngira yang kesalahan ana Mbak itu dewe. Lah wong mau bar tak genahne yo kaget lan rumangsa so getun banget amarga oleh mahami resep kleru langsung jaluk sepuro nganti jengking jengking pangsulane bojoku melu kepingkel oh alah goro-goro kleru mahami resep netes ke obat meripat nganti ke ora karuan jian kelompok tenang kediri sekawan ini selangkung sedulur makaten kalauau guyon maton ingkang saged kulaaturaken muki-mugi luju Prono pramila lees pilihih resep obat menika kedah kawas kadi sampun ngantos laduk lan sampun ngantos kirang matur nuwun ngantos penaange malih wonten ing carios canda ibu